Sakniki lak niki pun jelas iso to Mas? Bisa. Dadi paling ora teng mriki enten tempatnya masing-masing. Ya. Terus jadi sing tengen sik nembang njur mengke gentenan. Terus njur ganti sisihe. oh arep gentenan. Oke no. Ketoknya kompak. Lah mungkin umpama kula ngriki ketok ora duwe dhewe-dhewe. Mas Ruduk piye sepakat ora? Oke. Wis gentenan. Oke. Eling aku sik anak. Piye kesepakatane baleni gen eling. Sing tengen sik bar tengen terus genti kiwa. Oke. Ayo gentenan aku seksine. Ben ketok pintere ngene. Tengen sik Mas Lidik. Ayo. Lek mbok kejak bareng. Oh, kowe pintermu nunut aku kowe. Ya. Tenang. Pinter iya iya. Sapain duwe job gede-gede kalah. Oh no. Yo. Menyang Palur bablas ning Solo. Wulan sithik bablas ning Yogyakarta. Ten iki diarani kekompakan. Terus jangan sampai kita ojo saling membunuh. Saling membunuh dan tidak saling melengkapi. Sing pinter ndi ketok. Nah, iki. Wong. Mula kula niki ping nempel kepinterane Mas Joko. Nggih, ya. Kula pancen luwih tuwa kok. Nggih, leres. Yo, saiki. Mas Ruduk. Loh, ngapa aku? Loh, ayo sampeyan toh. Perjanjiane mau piye? Loh, ha sing mirengke ya Mas Bayu. Kesepakatane mau pripun perjanjianipun? Bar tengen kiwa. Nah, Seneng kiwa sapa sing? loh, Sepakat aku seksine. Lah iya ngono kok. lah iki. Kale tim sukses hancur ki yo ngene iki. Wah, matengan iki. Bar tengen kiwa. Lah iya, seneng kiwa awakmu ya awakmu. Engko lek aku sik pedhot niku. Iya, aku Mula siji-siji aja bareng. Kene, Bos. Dan ketok sing pinter sing ndi. aku menurut nempel kepinteran. Iya lho, Mas. Iya. Kapal api, kapal udara, kapal selam, main kitiran. Bosok karepmu ra bosok karepmu. Segati. Jane dagelan apa portal iki. Rene kok ming pamer untu kowe. Ayo nembang. Ya nembang ya nembang. Wong ki aja sabilik-bilik. Ya ora. Tanamkan jiwa saling mensupport, saling mendukung. Jadi tidak ada unsur saling membelakangi sesama peran ngono lho. Nembang ya aku ya nembang to. Wayah. Yo, wit saiki kiwa. Kula. Nggih. Lho. Waduh. Wong kok ora sopan iki lho. Lah pripun? Mbok nganggo sandangan iki sing jangkep. Lho mireng kita. Kirang napa, Mas? Blangkon. Ceblok, Mas. Jiko. Nggih, Mas. Ora saya itu orang ngerti. Ayo nembang. Nah ngono lho, jangkep saran duning busana ki jangkep. Ayo nembang. Lho, wayahe pundi menika? Kiwa. Lah, sing ning kiwa klitik, monggo Mas klitik. Walah. Piye? Sampeyan ki seksi kakean sogoan ki kita. Wah, Aku ki mau ngandani. Ngandani bose to. Ha ketoke nek umpan-umpanan ya apik lho. Lah aku mau ngandani blangkone dinggo. Dinggo. Lah kudune sing dinggo ki sampeyan. Nah, berarti awakmu kurang cerdas. Bakate wis cilik lecet lho kok awet. Tuh, dari mana datangnya lintah dari kota turun ke kali. Dari mana yo Mas datangnya cinta dari mata turun ke hati. Ya ya ayo. Nah, pun. Kula ki nek ora dulun ora tak tutup-tutupi, Mas. Oh no. Bar kiwa tengen. Ya, kiwa saiki tengen. Ayo. Lesah pisan ka ya bar tenan. Kiwa. Yo Mas Lidik, diatur bar kiwa. Tengen. Ya saiki Mas Duduk. Tembang. Langkon. Oh, gaya lah ten kene. Kono. Ben. Hilang yo ben. Aku bieting aku.
Nyambut gawe ora konsisten blas. Perkara blangkone dadak lirian gon. Ora. Bismillah. Lho, Pak, ampun dipendet, Pak. Pak, ampun dipendet. Oh, nggih, monggo. Alhamdulillah. Pak menika 350 lho, Pak. Oh, kok ngoten lho, Mas. Wah, kok aja sembrono. Nggih, Bang. Nggih, Mas. Kok senengane. Iso. Ayo, kono. Siji karo siji wong urip kudu bekti. Bekti marang Gusti kang murba ing dumadi. Ya iso lho jane. Siji terus loro mlaku-mlaku tuku sawo. Yo iki aku lali iki. Ayo Sawo ditugel-tugel ndek bojo loro poyoke pegel. Getuk Lindri nek wis petuk ayo dipateni. ya ditresnani kok iso ngono. Iso ngono. Ayo. Iki ana dalang yen disawang asmane Mas Bayu. Ayo. Dalang asmane Mas Bayu senajan enom kebak ilmu. Iya. Sak mergo kebak ilmu piyayine sregep meta-metu. Ayo. Kerep meta-metu ora neka-neka ya mung sinau. Getuk Lindri yen wis petuk ayo ditresnani. Iya, ya ampun ya. Iya Tenang mripate. Anu pikirane kok mripate. Siji ayo sregep ngaji. Lho, iki aku Loro sinau ben ora bodho. telu Sapa gelem melu aku? siji loro telu Melu aku Bandar Dadu. golek ilmu kuwi lho. Golek ilmu nek Bandar Dadu wis yo. Gathuk Lindri yen wis petuk ayo ditresnani. Iya. Wah, Wes wong kok Dalu niki kula melih ingkang dados petani. Tani kula dongakne panene iya apa ki iya. Ayo. Pangan jos. Ora. Nyambut gawe iki yo gawe pikir kok ora ngono. Alah, dadak terus harus bagi. Kowe penak gawe kene utak petuk luke lho. Ayo, petani. Iya mau. Lho. Memang dalu niki kula ndonga para petani. Tani, aku meleng kaum petani, aja lali salat karo ngaji. Apa lagi wae yen bendina pas wayahe tandur. Ayo. Yen pas wayahe tandur, salate aja diundur-undur. Iya. Iki yen disawang rekasane yen dadi yoga. Ayo. Yoga rekoso nanging ra tau nindakke perintah agama. Loh, Ora tau nindakake perintah agama. Ngenyek kowe. dari sapa? Iya, Karawitan iki muslim kabeh ora tau nindakake perintah agama iki lho. Selalu nindakke perintah. Nah, Selalu ya. Anu maaf, selalu. Oh no. Mane untung nek luwih angel Aku lali lho bos ini. Wayahe. yen dirasake yoga hebat sing tukang ngendang. Yoga sing tukang ngendang saben dina nindakke sembahyang. Aduh. Iku ana sinden yen disawang asmane Mbak Lucy. Ya. Sinden asmane Mbak Lucy, senajan ayu terus regep ngaji. Amin. Ya ampun. Yen ditelok bendina srawungane para bunyai. Bunyai. Inah. Ayo. Wis Ayo. Insyaallah nyambut gawe saben dina, besok dinggo munggah neng tanah suci. Aduh ya ampun kok ya iso lho ya. Jong, sing penting bayaran ya, Jong. Percaya bayaran yo totalitas. Lah yo ngene iki yo mikir kok ngawur iki. Awake bengi iki. Enek-enek. Ayo. Yen ditututke kok nderek dalang. Ayo. Dalang. Yo, Derek dalang. yo, bengi iki nderek dalang.
Derek dalang Mas Bayu, Pak Dalang sing sregep sembahyang. Iya. Wah, oh angin mau. Iya iya. Wayahe. Ya. Saya sembahyang ngono. Ya. Insyaallah yen tindak ngendi-ngendi saben mayang ra tau larang. Ayo. Senajan ra tau larang bisa membuat senang banyak orang. Aduh ya isa. Isa lho ya. Isa. Isone rene pucet wis. Saya ucapkan terima kasih kepada keluarga besar panitia. Panitia. Mudah-mudahan ke depannya Kebon Agung semakin jaya. Iya. Amin. Nanti semakin jaya, insya Allah tak akan lupa. Ayo. Tahun depan buka giling, jangan lupa memanggil saya. Ya. Cara promosi. Iya. Ngakoni kepinterane Mas. Nek niki spontanitas apa lho, Gus? Wes mumet dah. Mbak Lucy, mriki Mbak Lucy. Anu. Dandang apa? Sapa sing kelebihan gizi? Niki. Iya jenenge Brahman ya kaya sapi, ngarep buri puno. Aku tak milih sing halus wae. Sing kasar ben Mas Kluduk. Kowe karo aku ya, Mas. Iya. Ya. Kan musuh kowe jeleput tau. Anu ya, Dek ya. Anduk Kiki. Nggih, Kang Mas. Piyayi putri ki sing jemenaki dijak nggih. jagoan sing kepenak semanak grabya ngono ya. Nggih, Kang Mas. Ngono Nggih. dadi sok nek umpama kita sudah berumah tangga sampean tak belikan apa minta apa kalung? Oh iya Mas, aku minta kalung. Tak tukoke tak udaneni tak turuti panjalukmu kalung sing bobote 550 gram. Ih, so sweet. Mas, tanggone dhewe tuku kalung, aku tuku anak. Iya, sok ben gulung tak kalung nyarit ya. Ben Wong bokok. lanang sing perwira to. Wong lanang iki sembodo. Lah ada apa-apa njaluk kalung gedhe yo koclok Nek jane. ngerti pra tanggone dhewe sugih. Bene. Ayu. Lah kok sugih dirampok apa piye ngono? Bojone putih, Mas. Mau liburan kemana? Aku mau liburan ke Bali, Mas. Ke Bali? Jangankan ke Bali. Kamu mau krengsengan, mau minta apa? Boleh, enggak apa-apa. Mas. Ke Bali, nanti ke Singapura ya. Oh, iya, Lihat Mas. patung singa. Iya, mau. Tuh. Mas, ning Singapura tanggone dhewe, Mas. Kowe ning Singapura kowe berarti kamu tidak cinta produk Indonesia. Lah aku mbok jak ning endi? Awake dhewe bulan madu ning Comboran kowe. Karo golek sentolop. Dadi bojomu ngenes. Nanti kalau kamu melihat kulitmu seperti ini, jangan makan yang biasa-biasa, Hani. Kowe berasa Oh, mamer. apa? Kita kalau pagi kita roti bakar, Iya. nanti kita siang sedikit pakai steak original, malamnya kita pizza hut. Oh, oke. Juga KFC ya, Mas ya. Yes. Mas, Gitu. iki tanggone dhewe panganan enak-enak kok ngono. Bisa. Aku ora tempo pangan mendina mbok pangan sego dhewe. Kowe lanang apa? Ayo, Mas. Bisa ya. Pengen kowe. Sok ben tak tukokne nasi apa jenenge iki spaghetti roti bakar pizza mbah sini Cahyu. Tenang. Iya ya, maaf gue. Kok padha karo pangan aku pon ndek dhuwit sampean. Turamu aku. Bojo kan dijak golek turane. Ojo ora disenengke. Aja mbok tene kabeh. Ora kok iso. Kamu mau naik pesawat apa? Pengen sithik. Aku mau naik pesawat jet, Mas. Hah? Aku mau naik pesawat jet. Biar secepat cintamu kepadaku ya, Cahyu. Tanggone dhewe no Mas. Tanggone dhewe no Iya. pesawat no. Iya. Aku numpak kowe. Sok ben awake dhewe lunga ning Ning Jakarta ya? Jakarta numpak pesawat Siliting. Citileng. Citileng kok Siliting. Citileng. Lah ya kuwi lho Siliting. Citileng. Loh, aku Pesawate Citileng. lah ya aku numpake ning mburi ning Silit ngono. Kabeh iki. Anu coba Iya, Kang Mas. ukuran kaki berapa? Ukuranku 38, Mas. 38 nanti Samping tak ya. belikan yang limited edition Oh ya. iya. Ketoke ganteng pekok. Limited, Mas. Sanes limited. Lah, limited edition ya. Iya, Mas, aku mau yang limited Yang edition ya. bertransparan jadi kelihatan kakimu yang putih. Sikilku 40 lah Mas ukurane Mas. So lah awakmu yo kuwi yo musa awakmu pedhot. Isu awakmu biru, sore abang. Tak cet. Ora tak kowe sikile dicet. Ayo ana kok kere.
ora sembodo ngopeni bojone. Oh, ora usah norno, sing penting ki wong tresno ki ora ndelok bondo ning ndelok rasa. Oh, pathokane kuwi. Ngono lho, Nduk. Santai wae. Awakmu lek iso rabi karo aku tak jamin melarat-melarat. Melaratnya dipamerke. Ya tembang Mbak Kiki. Ah, tembangan apa, Gus? Tembang kangen. Cocok. Tembang ya, Nduk ya. Tembang kangen. Tembangan kula bawani kagungan kula nggih. Oh, nggih. Boleh. Pas belok kok, pas belok. Nika suwira ditokke. Iso iki aku. Lah ngopo? Kita yang mending iki. Ayah, aku jadi cinta karo aku ya panganan tuh. ora modal lek kok. Aja kluduk. Kowe plak. Tapi tenan ndek bojo ngeblak. Gua genep saulan yo ndasku gagal otak, Mas. Istri saya itu ibarat pesawat itu mandala. Tuh. Mas, Karena apa saya bilang mandala? Apa artinya Karena mandala? mandala itu manis dalam lamunan. Jangankan kamu, istri saya juga bagaikan pesawat, itu pesawat Garuda. Apa itu? Ini kacangku. Oh, Wira sponsor. Garuda ya artinya apa ngono lho? Apa jan. Garuda ini kacangku. Racah turan. Wayahe. Coba ya. Sampai tembak. Ya. Lam tilam. Oh, kok capek gandrung. J, mungkin lah tembang kangen tadi menandakan rindu yang terpendam. Siap. Ayo. Perci Cara aku. iwatan. dadi bojomu kok pangga melarat ae pirang-pirang dina to, Mak? Ya Allah bojoku lek ketok bagus to. Ora bagus matamu PC. Lho Mas, Padha meleke kok lagi ngomong ki lho. Ya Allah, tak Mak. puji-puji Ya lho. lemen raiku lemen lho. Mbak Kiki coba nek gemes karo Mas Klitik piye anu ungkapane rasa gemes karo Mas Klitik. Hi, aku gemes Mas sampean pengen tak pateni. Wah sih guys. Maksudnya dipateni lampu. Oh iya. Mbak Lucy nek gemes karo kluthuk piye? Ya Allah, Mak. Plak neh kowe. Ya Allah, sayang. Enggak aku wis. Aku dadi bojomu selama tahun kudu mateni ramu. Mas, aku tresno tenan yo Mas, aku dadi bojomu melarat terus. Aku gak apa-apa ya, Pak ya. Tak terima. Ya toh. Lan aku raiku panas yo iki. Iya. Suka ya? Duet ini ya? Oh iya Mas. Kelihatan harum nggak malam hari ini? Harum Mas, harum banget. Sampean parfumnya apa tuh Mas kok wangi? Gak aku kesem-sem Aku banget. pakai minyak wangi Makmu, silver Bulgari silver. Wow. ambumu apa sama? Lengah wangimu apa kambune kok badang? Iki mau ayah pakai minyak nyambe. Aku jane Lah apa enek bojo kok ambune sengeng. Ya ora kok kemaki sithik lho. Lah kene ya pancen yo pengutan lho, Bos aku. Ya aku nganggo serimpi ngono. Ayo dumuki. Aku nganggo seribu mati, Bos. Nek wangi. lah sampean kalus tapi malah jeru. Iki greget nek sisi. Anu ya Dek ya, Iya biar Mas. kelihatan performnya bagus. Matanya kan pakai lensa. Iya. Besok giginya dikasih itu. Oh pagar jeruk ya Mas. Iya. Heeh. Kasih bagel. Mas, Behel kok begel. Mas untukku kawaten to, Mas. Sesuk untukmu tak kawat sing gawe kawat 16-an. Karo kecor apa arep? Ben bosok pisan. Ya tutuke. Kandese luwese Aku yo gandrungan to. aduh Wah, santai. Yang bawa kuwi lho, kaya kuwi lho, to. janggutmu aduh Sombong pundakmu blarak sempal Sombong. nyapa Iki lho. Iki jawila jambute bojomu dhewe. ora nggone kancane Tapi kono ya jago. bangkeamu nawon kemit alismu nanggal sepisan Mas, pipimu nduren sajure tipiku kaya apa? Pipimu wis tuwek melorot. Mas, ya Mas. Biyen kowe sik nom duren sajuring, barang wis mau wis rada sepuh, wis melorot. Mas, tapi lambeku seksi yo, Mas. alismu nanggal sepisan yen sik enom Iya loh Mas, mergo kok ragati, make up larang yo Mas yo. Alesku ya. Melorot kabeh, Nduk. Lah ora mbok ragati lho bojone kaya ayu diragati disuntikne putih. Lah kok bojomu mbok ulek-ulek kok gawe botoke kon putih kok endi? Tak suwek raiku lho. Lanjut ayo Mas terus Klitik. Ndang. Ning kuning
Lah, Kang Mas. cengkok pinggire baung. Endah sangat Ayo. Lancir kuning jan bojoku kok endah banget. ginawa liyan Mas. mandekok ning kene cahya Arep nyolong apa, Mas? aku rap karo kuwi diluk nduk jajal mbak menawa cocok melete tak strum lambemu lho Wong lanang karo wong wedok ora ning mesra-mesrane Sing mesra, sing mesra. gumulku sitok napa? dalang kondang lho Nggih. kalau ngidul gane stop kontak iki Lah ya apa salah? Wong ki sing ketok apa sarimbit ngono lho. Dadi ketok apik, jumangkaing suku kene kene. tak lho apa iki Hah? tak linggi pas pentolan Ora Yo lanjut. Ayo terus ke. gandese guyune untune sisi kok gila tak aku Ya aja ta. Aja Lah, kira. biasa- Bojo ngono ki ngalem. Sing lanang kudu tangga. sama ndak ngerti Bojoku bendinane iki to. Woi, sini. Kene nih, sampe kok kena Angel, kluduknya Sing angel. anu to, kena nggih contoh lho. Wah, aku ora tau bener Mas aku bas aku iki tindakipun sang pinang pengantin kekalih saking sasana Palenggan Kabeh. kapapak ungelipun kodhok ngorek. Ayo. Sampe kene, Dok, sampe kene, Dok. Kabeh nih. Sampe tegak kene. Oh. Wah. Lari kota wau jengkaripun temanten kekalih saking sasana Palenggan. Iki omong ana anu MC-ne Apa? mantene kencing manis Sing apik ngono lho, Ya kowe iki ya ora tegap lho aku mesti ya lah padha bosoke tetep mantenan apik. Lari kota wau jengkaripun temanten kekalih saking sasana Palenggan. Alirap tindakipun temanten kekalih saking Kapidalem Agung kapanggihaken temanten kekalih Kacinandra temanten Putri Pindha widodari tumurun saking Angkayangan lir temanten kakung Kacinandra kados pedet anyang-anyangen wis tak uyon kabeh lakune sing apik kalarapaken wonten ing sak pengajenganipun bapa lan ibu ing pangajap nyuwun dipangestu dumateng temanten kalihipun Kaya ngerek kelir. Ya. dalem donga Nyuwun tambahe pangestu panjenengan. rapi Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan mbok pilih kawula gadah lepat kalih panjenengan. rada adoh kowe golek cedek-cedek wayahe ya ndok tak pangestuni muga-muga bisa kakilan ini panjangkahmu ya ndok Nggih, Bapak. gilir gumantos temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu ibu tak sungguh liya Lha nek kok rasa ngekep. lho karo ibuke ra apa-apa Bas ya ning kono ae ibuke dhewe dhewe Sing apik. ibu Nggih. nyonto pangestu mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian garwa kula diajeng lusi dados temanten sakinah mawaddah warahmah Iya le. Tak panglilai. matur sembah nun ibu gilir gumantos temanten Putri Lukar panggenan gak bubuk Kosek kok kudu bobok ae. temanten Putri nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu tumuju wonten ing temanten kakus Kakung kok kakus. temanten jumbleng Kakung kok kakus. temanten kakung ngono tanggung ngono omong ngene Ibu nyuwun pangapun sedaya kalepatan kawula Ibu. Iya nduk. Tak pangestoni. Tak pangestoni. Mangke gantos temanten kakung sungkem kalian mara sepuh kakung. Alah. trenyuh anakmu trenyuh aja nangis sing mbok tangisi apa mergo ibumu kuwi wis trenyuh bapak apa aduh bapak iya ledut iya bapak ngerti bapak ngerti yen kowe kangen karo kagungane bapak
Dole bapak tak gigit. Mantene lanang kok nyatrek. Tak kono terus kae. Wong kaya ape lho kok iso ora mudeng. Ayo. Mas Lidik, tutupi. Inten-intene pun kakang. Ayo Tembangan. tembangan. Maka Mbak Kiki, maka yo. Nggih, makasih. Niki ngaturke caping gunung jengleng. Nah, iki jatahe Mbak Lucy. Sing jengleng piyai loro iki. Nggih, Bos. Mas Lidik karo Mas Luduk. Siap. Maka ayo. Diaturke. Sewengi jengleng pindul. Nggih. Elok to. Maka diaturke caping gunung jengleng. Siap. Yuk, Mbak Lucy, monggo. Yuk. Saben bengi Apa sih si jengleng iki? Mas Lidik, Mas Lidik. Tengen pok kiwa. Kok kleru neh. Yo. Mas Naryo. Wah, cocok. Wah. Menika penderekipun anu nggih, jangkep nggih. Jangkep. Nggih. Yuk. Endah sangat Mas. Pripun Mbak Lucy? Pas solae. Amin. Loh. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Lho, Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Ayo ngono. Ganti Mas Pluto. Siap, Bos. Ngarep mburi. Madhep rono madhep rene. Sak penakmu. Aku Sing sebenarnya. ganteng ya aku ngadep rono. Awakmu ya aku ngadep rene. Wah, aku mau brutu ta. Ora lho rumangsamu kok wong dadi wong wedok sregep sedekah lagi. Lah ora lho, ora ngono gese ngene rupane kan ya ora mentolo. Lah matno yang kolakmu kok. Aja meneh kok awakmu, aku dhewe ngoco iki gila. Ngono. Yen memajang sing penak ya Mas. Among karo Tekana sing penak, penak ya Mas. Tekana sing penak ya sing Mas. penak lho Mas ya. Wayahe. Ya apa? Iya, iya. Mas. Ya. Yo, dijenglengke sik hati-hati, musik alon-alon kok sik to. Dipaske sik entulin tandet, tak gentulin tandet. Nah. Nggih. Ah, dipaske kok lagi oh sik dipaske kok sik lagi mumpul. Piye to? Dipaske ayo mumpul. Nah, mumpul sik. Mumpul. Entulin tandet. Nah, dipaske gong padha mumpul. Mumbula sik. Telat. Ayo, balik nih, Mas Lidik wis. Ayo. Kembang. Nah, pas kayak ngono lho. Ora tau bener. Ya to, entra ya ora iso lho. Lah ora sanggit kok sampean coba. Coba. Deloken. Padha dagelane kok delok. Orang itu perlu power strong. Jadi tenaga yang full, ngono lho. Power strong. You understand and speak English? Power strong? Yes. Apa? Power steering. Tuna. Mas. Oh, penak ya ngono. Trengginas energik. Kula sami niki Mas nggih. Kaya wong jajan. Kula sami niki tanpa sambel. Kula iki apik. Kok tetane wingking mawon Kang bayari. Ya. Nano. Pacitan sami Manut
Piye rasane nek Ya, alhamdulillah. apa alhamdulillah Marem. oh nggih amin Terus ke ya. Iya, no. Sampean terus. anu Iya. Oh no. Panas. Mas, ya Mas Didik. Sik, jamu. Gila Mas Duduk iki. Ayo mumbul bagian mumbul kok sik parian kok bar iki bar parian wah kesusu wae iki parian sik. Lek carane ngene genosongi anyang-anyang. Takkan mencolot rasido. Parian sik, parian Anut sik. manipate kono. Anu Mbak Suci. Ayo parian Mbak. Anu neno. Mbak Suci ngunjuk. Ah, Ayo iki Tulung Agung punya iki. Ayo. Tulung Agung, Pak. Gen tempe, gen tempe. Ayo, anu neno. Neng Tulung Agung, Neng Tulung Agung. mundut tahu, Nduk tahu. Terus pabrik gula kebon agung, Nggih. mugi tambah maju. Amin. Amin. Ayo. Candake Mbak Eni, ayo. Bani. Tuku jagung Nggih. Wah, sugih tenan do tuku iki. Tuku jagung ning Surakarta. nang Surakarta. Mugi-mugi pabrik gula kebon agung Dawane. jaya selamanya. Amin. Yo, iki Mbak Hani, ayo Mbak Hani. Neno. Bengi-bengi Bengi-bengi mangan sego, mangan sego. yen sregep ngaji, Ya. munggah suwarga. Amin. Mas Duduk, ndang disergepi ngaji ndang munggah swarga. Amin. Muga-muga ndang munggah swarga iki. Amin. Berarti mati neh iki berarti. Ora, mboten. Wong kok Oh, seneng. ndang munggah swarga berarti ndang mati no. Ora, mboten. Yo, wayahe yo. wayahe. Ketularan wayahe. Keok. Didisiki dan. Yo, tutuke, lanjut. Mana neno? Tuku jagung Iya. Jagung nah, nggih ra apa yo. Apa-apa tra bentuke kaya marning. neng Surabaya, Nang Surabaya terus pabrik kebun agung, heeh. mugi tansah mulya. Amin. Mbak Kiki, yo. Tuku piring, Tuku piring. nggo ngadai duku, Gua ngadai tuku. yen ora miring, Nggih. ora iso metu. Wah. Sik Ya padha tukune. Mboten lho, ora ngoncek kacang, sik. ngoncek kacang. kenake iki asumsine wong kok. Apa maksudnya pripun? Omahe dhek iki lawange ciut ngono lho. Kok lek ra miring. Mboten, ngoncek kacang lho Mas. Lek ora miring napa saged metu? Oh, iya. Ya, tadi nek anu kacangnya dipeneti karo miring kae. Miring, nggih. Terus mak cedut metu kacange. Akhirnya terus wayahe. Yo. Mbak Lucy. Neno. Ngemut tawon gung. Wah. Cangkeme bosok. Cangkem merah bosok lemu tawon kum. Tapi Digoyo tenan lho iki. Wong liyane sene apa bermen ngemut tawon gung. pentelak bener variane yo. Yo. Ngemut tawon gung karo mlaku mundur. Ya Yo dintuk bayangno. Bayangno. Angen-angenen to, Mangan tawon gung. Oh bener ngemut tawon gung mlakune mundur tadi. Ya wis ra apa-apa ben tarikan. Bener kok bilang. Ngemut tawon gung karo mlaku mundur. Ya, nggih. Mugi karyawan kebon agung Ya. tambah makmur. Amin. Mas Klitik, yo. Tuku kuaci. Tuku kuaci. Diwadahi tas. Terus Mudah-mudahan dalam berproduksi Nggih. gula yang berkualitas. amin. Yo Mas Gluduk.
Neng Surabaya. Ya ini nih Surabaya kok nyambut gawe kok tinggal Surabaya iki lho. Macet. Dirampunge sik lagi ning Surabaya. Iki warian lho, Mas. Oh Marian ya. Ayo. Neng Surabaya Terus tuku aki. hmm. Muga-muga penonton sedaya Nggih. kathah rejeki. Wah ya. Nuwun. Nggih. Nah, kabeh beksane sarwa elok Mbak Santi Banyumasan. Mbak Eni ya Banyumasan, Mbak Suci Tulungagungan, Gonggomino ya elok. Jangkep, Nduk jangkep. Kiki Gonggomino jaranan ya oke. Piye to Mbak Hani ya ngono ah. Mbak Lucy apa menah jan wis duwe petingan. Terakhir niki wonten sing ngersake gelang alit. Mbak Lucy monggo agem penutup panjenengan sing ngaturke gelang alit. Nyun Pagrak Banyuwangen. Nyun pangapunten, Bos. Terus pundi Mas Kluruk? Mbak Lucy dereng saged nembang gelang alit amargi gelangnya pun digadekne Mas. Iki mung tembang kok Iki iso. tembang Iki. senengane. Ah, kagem ndereke tembangipun ingkang pungkasan gelang alit. Ya, Pun nderek memuji nggih Gus. ya terus pundi Mas? Dengan terbukanya buka geling PG Bonagung Nggih. menapa ingkang dados harapan insyaallah Gusti tansah paring ridho, paling hidayah, sedaya tansah genegeman kamulyan katentreman saha kabagyan. Allahumma Amin. Selamat sedayanipun. Amin, amin, amin. Monggo diaturke gelang alit, monggo langsung mawon. Nggih. Yo. Monggo Cak, diaturke. Yuk.